Wanggana Pasongpati. Lan kuwi adikku wong ayu. Kula dawuh Rumangsa lega batinipun Kakang sawising bisa gawe wirangi wong Mojopahit. Lho, kok disono? Dawuh, apa rame-rame kae? Pawakan sing mau kae to. Nggih. Durung duweni rumangsa kapok. Amit-amit Prabu Kalapragodo. Aku trimo kalah. Saiki aku mlebu ning Kraton Giri Samaran ana parigawe sejo arep njaluk tulung. Oh, kowe wis trimo kalah ning saiki arep njaluk tulung. Nah, jero apa sing dadi gegayuanmu? Ora bisa aweh sesulih apa-apa. Aku mung bisa aweh kijol rupa bak kaya ngene iki. Oh. Jareke wong nggonku iki jenenge sesaji utawa sajen. Sajen iki tegese pakanane barang sejen ngono lho. Bangsa siji. Niatku arepe njaluk tulung goleki pusaka Bedha Mojopahit. Gawe mulyaning Kraton Mojopahit. Aku wis ngerti apa sing dadi karepanmu. Paman Sabda Palon kalah kaya benggo. Yen ngono, ayo. Mengko kowe bakal ketemu apa sing dadi kekarepanmu. Ya wis, aku njaluk tulung, muga-muga kowe bisa apa jenenge nuruti apa sing dadi kekarepku ya, Lok. Oh, lamu sing bisa nyelentrehke mengko yen aku wis batar ya panjenengane. Ya, kok ngerti ya. Oh, ya, ya. Aduh. Podo mawe tolak balak. Sakwise aku semedi ya sila suku tunggal nutupi babahan Nawasanga. Mandeng pucak-pucuking grana. Ya. Lah rasa anyes rasaning batinku le. Kok iso anyes? Kaya ana
tirta suci sing nyiram jroning pikiranku. Begitu. Terus lho ilang. Waduh, tak tenan toh. Lah piye to? Tenan toh. Nyatane bareng aku wis suguh wujuding sesaji kala pragodo musna isine mung kari busana. Lah terus? Nah, saiki ngene lho. Iya, Kang. Tinimbang kraton Giri Samaran suwung Ya. kangge sawetara Heeh. sing nyetir kemudining pemerintahan Giri Samaran tak sedire. Oh iya. Ah. Terus aku, Kang. Kowe saiki toto kanggo nyelamur batine wong Majapahit. Aku tak ning anu ya. Ya wis. Kono. Ate. Kowe saiki kudu manut karo aku. Ya. Saiki sing dadi ratu aku, ya. Para putri. Kowe kudu manut. Saiki ratune aku. Terus iki sandangan iki lek gawe carane piye? Ya didamel. Amit aku ora iso. Ayo bantune diajak. Pade. Dawuh. Tulung iki si Senarana. Ayo diajak, dibantu diajak. Dan cepet diajak. Pade. Dawuh. Aku apa dicukur? Aku boten dicukur nek kudu ndang ajeng. Tanganipun jenengan bisa. Nah. Busananipun ratu. Pade. Dawuh. Aku iki arep piye, Busanane Ratu Nalendra. Pade. Dawuh. Penak dimuk cahayu. Malah penak. Lah iki marek ngene busane pasar supo geroyokan bangun benjo. Pade. Dawuh. Aku kok malah kaya jarang kindak. Busanane Nalendra. Karendro. Pade. Dawuh. Marek ngono kejarane jelek. Jaran pripun malah jaran. Pade. Dawuh. Golele semono wedak. Wedak suci. Menika sampun. Golele ngono. Pade. Dawuh. Aku tak macak sing ganteng. Pade. Dawuh. Iki foto ikut. Pade. Aku kaya Ayu Ting Ting. Pade. Dawuh. Mataku tak tempel jet. Pade. Dawuh. Tulung gak ana wedang. Damel wedang. Ratu anyar ki njaluk wedang. Pade. Dawuh. Apane Pade? Pade. Dawuh. Wah, mana kaya jan. Pade. Mari ngene pemerintahan Giri Samaran peraturan tak rubah. Dirubah. Terus pundi?
Aku mesakne karo rakyat cilik. Kedahe ngoten. Sing biasae pajak setaune kuwi 50.000. Saiki tak dokne. Bener iki yo. Aulo alit tak saya bunga. Tak dokne saiki tak dadekne 5 juta. Malah ana aku mboten kedone malah nebak niku. Lah ngono aku ra ndang iso tuku kaos kutangan. Pate. Aku arep dandan kaya jinggo. Iki yang sih. Majapahit ben melek mripate. Lek. Malah dadi coklat. Ya. Mergo wong luput kuwi kudu dielingne. Jalanan. Jalaran. Wong sing luput Majapahit lho. Lah iya jalaran apa jalanan? Aku niatku ngelene Ratu Majapahit. Jalanan wong Jalaran Gusti. wong Majapahit luput. Sak priya karo wong cilik. Banjur saiki aku arep membo warna ya. Dan eling biyen sapa sing tau digawe lara karo guru karo Minah Damarulan. Enak damar wulan. Ya. Nyo. Aku malih kaya Rano Karno. Rano Karno. Weh, itu tak. Ini ngono kudu kotake kadung dikok kotake gak enak iki. Iki nang ngono kudu kotake. Ini nang Pejotono. Pate. Dawuh. Putri. Ya wis. Iya tadi tilengan gini bali kemari ngono wis ki lho. Timbangane mau tak timbali terus tak kongkon kok. Putri. Saiki Ratu Majapahit kok mesti nek weruh kiri samaran kaya ngene bakal iri. Bakal iri. Ya. Kalau saiki kumpulno kawula kiri samaran ben iso nyawiji dadi siji. Pate. Yo, ratune watu. Atuk mau. Iya. Rambutku jambahe kaya brodol. Rambutnya winginan banget ki lho. Pate. Dawuh. Sik Pate. Pendekar Joko Sembung.
bocah bagus sak jagat. Sapa sing ora kenal karo kowe? Kowe ra taranggono ta? Nggih nami kula Taranggono. Alaga aku. Niki minak jinggo napa? Oh iya minak jinggo. Kowe sapa? Kowe ra taranggono. Nggih nami kula Taranggono. Aduh biyo. Taranggono bocah bagus. Ngopo kowe wani nglantrak-nglantrak nang negara Giri Samaran? Pangapunten Gusti. Kula badhe nderek gesang dhateng panjenengan Gusti. Kowe arepe njaluk urip karo aku. Kowe arepe njaluk urip karo aku. Lah ning Majapahit apa kurang pangan? Boten kados ngaten, boten sekeca dhateng Majapahit menika. Kowe urip ning Majapahit ora penak. Nek pancen kowe arep njaluk urip karo aku, kowe kudu gelem dadi abdi kinasihku. Kinasih panjenengan. Kudu sarimpit karo aku. Nggih kula nderek dhateng dawuh. Kowe gelem? Kula Lek kowe gelem, Pati. nggih. Papano ning panti busana. Tatanono ganti sandangan abdi kinasih Huru Bisma Minak Jinggo. Monggo nggih. Pati. Dawuh. Kowe saiki tak utus. Autos pripun napa niku? Papaken bojoku sing nomor 1 ning Kapsalon. Oh, nggih. Ngestaken badhe kula papak saniki. Tumpakno Avanza. Wontene kereta Joli Jembono Kowe sanemune mbok geret ya kenek ndang. Nggih. Kono. Kowe jenengmu sapa no? Kula kok Kang Mas. Ranawati Kang Mas. Oh, kowe Klanawati. Nggih. Sing gedhe bapura-murene Ratu Anyar ning Giri Samaran durung paham bab ananing kowe. Nggih Kang Mas. Sing tak jaluk kanthi sadar ing penggalihmu ya, Nduk. Kula pun sadar kok Kang Mas. Ning jelenganiku asmane sinten kula lak nggih bingung. Nek kowe pengen takon jenengku, ya aku jenengku sing jeneng anyar Prabu Haryo Minak Huru Bisma Minak Jinggo Eplekenyes gadul-gadul. Wonten gadul-gadule Kang Mbok. Oh, wonten gadul-gadule. Ki mengandung gizi. Oh, ngaten nggih Kang Mas. Heeh. Lah kowe aja gawe Klanawati. Kula paring asma sinten wong pun aku. Kowe tak ganti jeneng. Sinten Kang Mas? Bojoku sing pertama kali jenengmu Nini nonok nunukmu mentul. Kok enak mentul ya tadi aja. Kowe bojoku sing nomor 1. Nggih Kang Mas. Wis manut kae diajeng bene wis. Tak timbali. Dawuh Kang Mas nggih. Nini nonok garwanipun Kakang Nini nonok nunukmu mentul. Kula dawuh katimbalan Kang Mas Prabu Huru Bisma Minak Jinggo Eplekenyes gadul. Aduh, iya. Rasane wong duwe bojo ayu. Aduh. Lungguh sing kepenak ya, Nok ya. Lan kowe bojoku sing nomor 2. Nini nonok nunukmu nglawer. Kang Lawer to Kang Mas. Jeneng anyar. Nini nonok nunukmu nglawer. Nggih kula dawuh katimbalan Kang Mas Prabu Huru Bisma Minak Jinggo Eplekenyes gadul. Iya. Aduh. Kayak ngene rasane wong duwe bocah anyar. Ngono ya, Nok. Dah, sawetara lermu ya, Nok. Iya, Mas. Lan kowe bojoku sing nomor 3, Nini nonok nunukmu cemet. Cemet Kang Mas. Jeneng bojo anyar. Nini nonok nunukmu cemet. Kula dawuh Kang Mas Prabu Huru Bisma Minak Jinggo Eplekenyes gadul. Aduh. Mak berkenyong. Waru dayang ning pinggir rembang. Aduh, godhong aru bolong-bolong.
Mare dipangan uler. Kowe bojoku sing nomor 3, lungguh sing prasaja. Kita tinggal sik sitok iki. Tinggal terus putih terus suwun. Lho kudu iki. Nggih, kudu gilir. Gilir. Aduh. Kersane ratu roto. Kersane roto. Terus piye lek aku ngarani? Niku sinten asmane? Lah aku engko lek kene tak arani aku kok mas grawuraiku. Terus pundi niku? Iki sedane padha sukani jeneng niku. Oh iya ngono. Nek ketik ramu niku lho. Tapi wis bene ya. Nggih. Lan kowe bojoku sing nomor 4. Lho kok madhep mriku ki madhep mriku to? Bojoku sing nomor 4. Madhep iki riyorene kok madhep rene iki lho. Asmane sampean to kuwi. Kene nang Mas, madhep rene. Ta Mas jengkol mono aja. Lah kok boten ngono Dibalik Kang Mas niku lho. Kang Mas piye nasi sumberane SPP jae. Tapi kudu urut. Nggih. Bojoku sing nomor 4. Niku lho, niku. Oh iya. Bojoku sing nomor 4. Nini nono nunomu mentil. Loh, nonomu wis meneng aja penting sesuk kowe iso bayar SPP. Mentil iku. Tak timbali. Nini nono nunomu mentil. Kula dawa katimbalan Kang Mas Prabu eplek nyanyes gadu. Anak kurang ajar. Kurang ajar terus pundi to? Iso bae digadul-gadul. Piye arek? Piye. Ini kiratane. Aduh yo. Sawetara lungguh sing setata ya no. Wis taken dawa. Lan kowe bojoku sing nomor 5. Nini nonok nunokmu gatot. Sumpah iki gatot iki. Sakit gatot niku terus pundi niku? Sakit gatot. Pokoke lek bentuke ireng meles gatot. Oh, ngoten. Nini nonok nunokmu gatot. Kula dawa katimbalan Kang Mas Prabu rupis mominak jinggo eplek nyanyes gadu. Kaya ngono kuwi. Aduh. Wis entuk pirang jerotan iki mau. Gangsal. Gangsal pun. Nunggu sing penak ya, no. Iki. Ya anyar iki. Terus pundi niku? Ngene iki piro iki? Iki piro ta? Kowe bojoku sing nomor 6. Ya. Nini nono nunukmu nyempluk. Lho nyempluk iki api yang memblek kok. Dan wong ayu jenenge kudu sumbut. Ya, nini nono nunukmu nyempluk. Inggih Kang Mas Prabu Guru Bisma minak jinggo eplek nyanyes gadu. Ora ini kok kami. Iki ora gadul malah ngentul. Aduh yo. Pate. Mapak bojoku sing anyar. Nggih, nuwun. Piye? Bojo jenengan. Gusti sinuwun. Bojo jenengan ingkang setunggal. Wah, kula wedi. Kula betahaken Avanza mboten purun. Kula betahaken mobil sedan mboten purun. Kula betahaken pesawat nggih mboten purun. Nyuwune prau layar. Oh, numpak perahu. Nggih, nyuwunipun badhe mlumebet wonten Giri Samaran nyuwune prau layar. Kono dilayani. Oh, nggih. Mas. Lah aku duwe bojo kok bentuke kaya bule Serawa. Apa aku kurang ayu? Kowe kuwi biduane ta apa batang? Tapi ra apa-apa. Tercantik lho, Mas. Kowe saiki tak wenehi tenger. Siapa, Mas? Kowe bojoku sing nomor 7. Wih,
Ora umano. Uman. Man. Angko tak wehi. Jenengku sapa? Jenengmu Nini nonok nunukmu mblobor. Kok blabor, Mas? Awonge ra ayu. Ah. Dadi disesuaikke. Lho, malah melet-melet kok kirik. Geting aku. Ah, kowe kaya artis. Ya. Kayak artis apa, Mas? Kaya Bidu Anita teko wali kota. Oh. Kowe iki umpama wedok tenan ono anakmu gembel kok kowe. Oleh kaya kirik bacoki. Mas, karepku aku pengen jajal stocking. Tak batek suwek to. Gayaan. Lah wong stocking ge nyetokinge babi. Ngene ya diajeng. Sapa pas piye? Lan kowe kabeh bojoku. Kowe bakal tak pamiti sawetara ya. Aduh ala iyo. Kotar katir lomba abang pedes lurahe. Klambi abang. Pantes. Aduh biung. Nggih. Nah, mulane kaya kuwi, kowe tak paringi dawuh. Reh, nek aku arep mbales rasa wirangku karo Ratu Majapahit. Aku eling Piye Kang Mas? nalika bojone Minak Jinggo mbiyen sing jeneng Waeta karo Puyengan Iya. digewat karo sing jeneng Damarwulan. Terus Mula kanggo ngelikke Damarwulan, aku saiki arep teka. Dayun, Dipundi kula jare ngertos. kowe malah kaya dalang mantep. Awi, kelendi iki, Wi. Kowe kaya Dayun sing ning pertelon Cluring. Kula kan pun Kowe dadi abdiku kinasih, tak jenengke Dayun. kula menika. Heeh. Dayune kari ganteng kok. Ambok sik. Kowe iki lek ana wong lanang ganteng, niatku kowe arep tak jak ning Taman Sari ana ing Majapahit. Aku krungu jenenge bojone Urubisma Minak Jinggo diselong ana ing taman. Terus Urip ora tau tentrem aku mesake. Waten iki. Mulane aku pengen baline tentreme lan kumpule si Waeta dalah Puyengan ya no. Kang Mas. Sedereke mawon Kang Mas. Kula melok napa ngancani para putri-putri ini? Kowe tak jaluk nderene bon Kakang. Yen ana apa-apa kowe dadi bisa mbela. Oh, begitu. Dayun. Dawuh lurahe. Iki Godawa sekuning gawanen yo. Inggih. Patih. Jaganen keselamataning negara Giri Samaran. Aku arep jumangkah sawetara Patih. Monggo Tak tinggal ya wong ayu. Ayo jajeng. Oke, paman kalau ngantos Kang Mas Prabu, paman. Diatas menapa to Kang Mbok? Sajake kok boten kepenak anggenipun lenggah. Pancen bener sing dadi kandhamu diajeng Puyengan. Ana sing tak penggalih. Gone Kang Mbok ngrasake kapang sanget karo keluarga Majapahit. Utamane marang Kang Mbok kencana wungu diajeng. Boten namung panjenengan kemawon Kang Mbok. Kula nggih kapang sanget. Jalaran sagete pinanggih mawon lambung pendak sasana Paseban. Pancen bener diajeng. Mentah dening bungae rasane ati. Menawa bisa kumpul bareng karo keluarga Majapahit. Ning yen tak rasake diajeng Puyengan. Luwih
kang urip. Nalika rumuhun sarimpitan karo Kang Mas Dipati Urebisma Minak Jinggono Blambangan. Aku lan slirane mapan ana taman kene. Kaya rumangsa dibedakake karo Kang Mas Prabu Brawijaya, Diaji. Nggih naminipun kagungan garwa, Kang Mbok. Boten kok ngantos dahar. Tilem kemawon boten nate ketenggan, Kang Mbok. Ayo. Ayo. Jawur Rai. Alah, jabat. Kowe kuwi wong wedok apa pemain bal-balan? Wong wedok apa lamu kaya jaran? Kaget tenan aku. Karo aku nini nonok-nunukmu mblobor. Ya iki bojoku sing jenenge wae to karo puyengan. Cantik nggih. Wae to karo puyengan. Kula Kang Mas Dipati. Aduh, ora bisa mbayangke no. Sawise kowe urip ana ing Majapahit, mendah boyo bungaing batinmu. Ajeng pingados pundi Kang Mas? Seberapa jenengan wonten papan ngriki raosipun batin menika boten percados Kang Mas. Menapa kula kaliyan dipuyengan menika boten ngimpi Kang Mas Dipati. Waduh, ablak kowek Mbak Gedul. Ablak Rai. Dayo. Jawur Rai. Kaya kudu nangis rasaning batinku yo. Ki nangis mawon Bang, saliman. aku krungu karo padane yo. Wae karo puyengan. Minak Jinggo nangis. Memalukan tahu. Aku mesakne. Wae to dalah kowe puyengan. Kula salah Kang Mas. Kaya tandang rene bener. Nalika kowe digawe wat karo si Damarulan, teko batinku aku ora mentol, aku ora tega. Ning gandeng aku wis kalah yudaku. Mula saiki kowe pomo tak jak bali ning negaraku, kowe gelem ora? Kula monggo kersa panjenengan kemawon. Awet mapan ngriki kaliyan adikku yang kula namung kebak panelangsan kemawon. Cacak, aduh, syukur. Dayo. Jawur Rai. Cewek manut yo. Yen ngaten monggo diboyongke mawon. Wae to dalah puyengan. Iji kula Kang Mas. Ayo derekno pun Kakang. Bali ana negaraning pun Kakang. Diajeng wae to diajeng puyengan. Aduh, sopo Ayo. Kulon Rai. Apa iki sing jenenge Brawijaya? Leres Rai. Bela dalah. Kaget ya. Kowe ora kaya ngono kuwi bojoku kok ambung wong. Kowe Prabu Urebisma Minak Jinggo. Ora luput, ya aku Prabu Urebisma Minak Jinggo. Kok nganti nak. Kowe bisa urip meneh. Wong yen ora luput bakal langgeng. Ning yen wong tumindak luput bakal sirna sanalika. Kaget aku. Aku ya kaget tak. Jur karepmu ngopo nganti nyedaki putri kowe itu kelawan puyengan e Prabu. Tekaku ado teko negaraku. Panjeni aku arepe mapak marang garwaku ae to karo buyengan. Tak jak bali ning negaraku. Gelem putri wae to kelawan puyengan ring aku ora ngeparengke. Pareng ora pareng bakal tak peksa. Yen kowe ora ngeparengake tandha kowe arepe wani karo Urebisma Minak Jinggo. Jinggo, Piye? Jinggo. Yen isih ngadepan kelawan si Damarulan. Atas sing mung bocah saka ing desa. Kae Minak Jinggo. Ning saiki kowe bakal
madhep arep dening Prabu Brawijaya Nalindra ana ing kraton Majapahit. Ora bakal miris. Minaji ora bakal wedi cilike wong gedhe lan cendheke wong suwur. Ayo Brawijaya, tanding ana aku lek pancen kowe kuwowo. Santos Kak Mas Tripati. Iya garwaku wong ayu. Cingko. Piye? Pindaning kowe wong adol aku sing ngoro. Heeh. Tak ladeni tantanganmu. Ayo, sapa sing kudu mati ning papan kene? Brawijaya. Aku apa kowe? Kalau aku nini nonok-nonomu blobor. Aja apa Kang Mas? Untung Minaji gorong nibake godo. Cukup Kang Mas. Malah ngisis. Minaji gorong nibake godo ning sirahe si Brawijaya. Dayun, kanggo ngamanke putri iki keloron ki. Ayo diboyong ning negara ne dhewe. Monggo kula dherekaken. Ayo. Kowe Adipati Minak Pedagas. Iya, aku Minak Pedagas. Bagus Keswara. Ora luput kandamu. Jaya Supena. Iya, bener. Kowe lintang Trenggono. Ora luput. Kono perak wis padha mati. Dinane iki Brawijaya sing kudu mati. Mati kok pan. Ora bisa. Ora bisa. Ayo. Ratu kok keluyuran iki kepiye? Jaya Prabu, kapecah ana ingkang putra Sakah sebabe apa? Napa giranipun anggen kula tawa teng Kraton Majapahit? Oh ngono.
Mojopahit saya wanter dapuripun. Para mengsah kula yang rumuhun nate kula pejahi. Sakmenika kok saged gesang melih. Bangsane jajelanan kuwi bisa urip ora kena pati. Uripe mung tansah nang jroning swarga pengrantunan, Nger. Kaki Prabu luput karo kawulamu. Siramu dak sia karo sapa wae. Para gage tak takoni, jawaben Kang Permati kulo. Tak sia ing tegesipun kados pundi? Saiki akeh wong kang padha milik gendong lali. Bareng kowe ketempelan derajat lali marang kawulamu, nggih. Apa yang ngono kuwi trae ngaluhur? Rama. Duna lepat punapa ing kula nata wonten kraton Majapahit. Ngantos panjenenganipun Rama ngundama ingkang kados ngaten ing kamangka. Kabla aja kula mboten wonten pangangkap kula badhe ngancuraken kraton Majapahit. Tembungmu ora cocok karo sasana, nggih. Kowe kalah perang karo sapa? Sepindah kalian Prabu Urubesma Minakjingga. Nggih. Kaping kalipun kula pinanggih kalian para Minak ingkang rumuhun tanduranipun Ki Ajar Pamengger. Kados dening Adipati Minak Pedagas Pandanpura. Adipati Bagus Koswara ingkang kergari wonten Mayar Gading. Bocah licik Jaya Supena kalian Lintang Trenggono. Nggih. Sarana iki Majapahit bisa mulya. Ning Brawijaya kudu manut perintahe wong tuwa. Saged punapa kemawon kula saged. Wong ngalah bakal menang. Kowe sungkema karo Prabu Kalapragata. Eling ora nalika ana lakon Damaran Ngarit. Menang tanpa perang, luruk tanpa bala. Eling nggih. Kaya mboten kula kedah tindak kraton Giri Samaran. Ngalah bakal menang. Prabu Kalapragata nika mengsah minggahing kraton Majapahit. Jane ra mungsuhi, Ngger, sing mungsuhi ra siramu to, Ngger. Prabu Kalapragata mandhiri ing Praja Giri Samaran. Kaki Prabu lak ora trima perkara kuwi. Jeneng kowe ratu nguglanke marang kaprawiran, dumeh dadi ratu kowe njur sewenang-wenang. Kula kedah tindak kraton Giri Samaran. Sungkema karo Prabu Kalapragata. Kene Kos pundi nggih kula badhe nglampahi Rama. Kula nika Nalendra Majapahit sinembah dening para kawula kok kedah nyembah wonten mengsah. Ratu jroning Majapahit negeri Samaran sewenang raya Kalapragata. Kowe rak tamu to, Ngger? Napa diwaten wonten pitumbas melih kejawi menika, Ram? Tanpa kowe ora bisa adil Majapahit. Wis gali grem apa ora? Mboten wonten sarana melih, Ram. Parep Rama.
ngumpulke wae to dalah goyangan ngumpul dadi siji setitik batinku bungah ning setitik batinku go tratapan dayun Ratapan wonten menapa Lurae? anane aku tratapan Bion aku mau mikirake kedadian sing ana Majapahit besok bakale kaya ngopo ya gedlarung-glarung mung kaya ngene yo Satu nggih Lurae. ning kanggo gugah batine ya pancen kudu diwenehi pacoban kaya ngono ya Yun ya Nggih Lurae. ayo Lurae. karo aku wae to dalam priya Kula kangen dibatani. kowe saiki wis ngumpul dadi siji karo pun kakangno Inci Kang Mas. karo adi-adimu saiki wis dadi siji Sampun nyawiji tetes. puyengan mula saiki kowe wis ngrasake urip ora kaya nalika urip ning Majapahit jono Pati gembruduk njaba kae papa kena napa Pati Dayo Jawur Lurae. Kang Mas. apa no Ada tamu. ana tamu Aiji. Waduh akeh meneh. Ayo. Apa iku? Lurae. karo aku wae to Kula Kang Mas. adiku nini Maju, nono maju, nuno maju, mentul Kula Kang Mas. iki ana dayo sak pirang-pirang Iki kok kakak sangat tetes boten muat lho Kang Mas. Maju. Durawijaya Sang Prabu Urupis mau minati kari akeh wong ya. Paidah menapa kula gesang nata wonten kraton Majapahit. Yen panjenenganipun Prabu Urupis minak jika tesih gesang. Prabu gesang kula ingkang kebak dening panestan. Mugia kaget kula dipun pejahi kemawon. aduh Prabu Brawijaya kaya kadodok rasaning batinku mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa paringa pidana dhateng kula Gusti tumungkul paduka ndodhok raosing batos kula aduh kula nyuwun papunten Gusti kula ingkang lepat Nak jenggo gembreng. Gusti Brawijaya panjenengan kula aturi jumeneng mboten sak mestinipun menawi panjenengan menika nyembah dhateng kula kaparinga pidana dhateng kula Gusti Leres Kang Mas. Ora dipati Urupis minak jika Oke nek suwe. pancen sing kudune aku kan kudu kalah. Ora pantes kon kunata ana ing kraton Majapahit. Jalaran panjenengan damarulan pun bocah licik. Kowe taran gono. Kula aturaken.
Pamanaya Genggong. Mas Prabu Brawijaya adiwas panjenengan lepat nyungkung samudra paham sami menawi kula saged piye ya nek takon gemar takon ora dadi kaya ngono pancen Majapahit kan kudune hancur ning kalungguhan kula pun sabda palon tanpa pepindhan mboten lepat menawi panjenengan kersa paring pidana dhamateng kula pun sabda palon awet sampun wonten krama dhateng panjenengan Gusti sembahan kula ngono jarak solong bedo mati yo aku saka tanganing paman sabda palon lila jalaran pajan aku ratu kang taun diutang janji ning durung bisa nuhoni kelawan janji kuwi paman. Waduh sinuwun Brawijaya estunipun manah boten anyanyadang dumawahing peparing namung perkawis sedayanipun dumugi saking kula lan sampeyan ingkang tasih kirang tanggap dhateng rerumatanipun sinuwun Kanjeng Prabu. Jauh ke Romo. Kakang Sabda Palana Genggong. oke Panjenengan kabeh ora luput. Sing luput anakku Prabu Brawijaya karo aku. Lepatipun. Ini ya, Ger. Kanthi sarana kang permati kaya iki, kanthi Prabu Brawijaya bisa ngadirke swasana kula Majapahit. Tanpa disarani kaya mengkene longkok bisa adil Majapahit. ingkang lepat kula Gusti dalaran kula mitenah wontenipun Gusti kula Brawijaya kula anggap sabda Palana Genggong nyidra wontenipun Gada Wesi Kuning. Ger, ing ngarep wis tak kandhakake akeh wong kang padha milik gendong lali. Sing wis ya wis ya, Ger. Sing durung wae ayo padha sing ati-ati mreka utaning Majapahit. Kanjeng Prabu, sabda dawuh dalem. Wargane Kala Pragata kena kanggo abdi dalem Praja Majapahit. Aja gawe pepati ya, Ger. Nanging wonten pundi kawontenanipun Prabu Kala Pragata? Ger. Yen kowe ngerti marang dulure Prabu Kala Pragata. Rama ngarani Srira dalem keluput kadya saka ora tau ngopeni marang pusaka. Pendak ulane surat tanggal sepisan kudune kok suceni, Ger. Niki ra ora. Dadi kabeh gaman padha neluh ana gandeng kene iki nalika ana lakon condong campur kae. Menika wujudipun Prabu Kala Pragata ingkang dumados saking Gada Wesi Kuning. Aduh, ngentut. Ngentut, ini kaget semua. Sarane Kakang Prabu bisa ngluhurke asmane Kakang Sabda Palon, mangsa bodho panjenengan yo nggih. Paman Sabda Palon kaya Dawuh dalem ndak suwun busana panjenengan ora usah dilukat. kersanipun Aku yakin Prabu Kala Pragata nyasake papan kang kaya mengkene kanggo panjenengan Paman Sabda Palon. Pinangka
nuwuhke kelawan janji ningsih. Mula diajeng waita kelawan kuyengan. Kula Kang Mas. Janjiku bakal tak udanane ring kalungguhan. Sira bisa nyawiji manunggal kawan para putri, para garwa ning kraton Majapahit. Matur nembah nuwun. Paman sabda malih. Kawuh Tak turun kah ana ing sasana budaya. Kursi gading Kraton Giri Samaran. Nah sampun dipun parengaken kalian Gusti Ratu. Kula namung tuhu dhateng atur puduka. Jumenenga ya Kakang. Siap. Mangertenono ya Paman Sabda Palon. Giri Samaran tak dumadekke tanah kamardikan. Panjenengane Paman Sabda Palon rasa asok glondong pangarem-arem wewujud bekti ning kraton Majapahit. Mula reksaning kraton Giri Samaran kanthi kineksenan dening para saka guru Majapahit kaluwarga kraton Giri Samaran. Panjenengan ndak winisuda kanthi jumejer Sabda Palon Dadi ratu.